Nggih Pak Sri, Bapak Sri Adi. Kasuwun mriki Bapak Sri Adi nuwun sewu. Klaturi mriki majeng. Nang seni man sing putri Senewati kayane mlumpuh para bolong ingkang samderek joget menika giliranipun saking Sumber malih mandhapun Mamami niki suwun mempersiapkan diri matur nuwun. Ya kijing miring cacahe telu milang miling golek aku ya Mas ya